Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik. Alhamdulillah, syukran lillah, amma ba'da. Gani TV, inspirasi tiada henti. Sahabat Gani dimanapun Anda berada, pada Ramadan tahun 1443 Hijriah ini, Al-Maghfurlah Kiai Haji Muhammad Idris akan memasuki haul yang ke-10. Untuk itu dalam rangka memperingati haul Al-Maghfurullah Kiai Haji Muhammad Idris yang ke-10, saat ini Gani TV bersama dengan Mas Tardi yang dahulu pernah menjadi sopir beliau yang selalu mendereki Al-Maghfurullah kemanapun beliau tindak. Untuk itu dalam rangka memperingati haul Al-Maghfurullah Kiai Haji Muhammad Idris, perkenankanlah kami Gani TV mewawancarai dengan Mas Tardi tentang bagaimana sosok almarhum dari sisi kacamata Mas Tardi. Mas Tardi sehat nggih? Sehat, alhamdulillah. Alhamdulillah kepareng derek sarasean Mas. Kepareng sepindah panjenengan waktu ndereke Mbah Kung menika mulai tahun pinten? Kula dipun dawuhi ndereke Bapak Kiai Haji Muhammad Idris menika mulai tahun 1999 kalih. Tahun 92 nggih berarti nggih? 92. Niku kula merasa besar hati, alhamdulillah. Kula sebagai supir jalanan waktu itu kok ngerti-ngerti dipun timbali kalian Bapak Yai sing intinipun kula kendhareke Bapak Yai awalnya datang Tulungagung atau Nganjuk niku pas waktu Gus Mubarak niku kecelakaan sepeda ondal niku, kakinya yang sampai sekarang niku mungkin jempolnya diambil niku, diamputasi niku. Dan niku koktal niku langsung ke rumah Bapak Kiai Haji Mahmudi. Bapak Mahmudi niku lalu dipun terasaken datang rumah sakit Nganjuk wonten menika nyipeng sedalu, dan kula matur nuwun sangat dalu niku kula di pengalaman di Jawa Timur nembe sepisan niku ternyata tanpa tanya-tanya di jalan kula langsung ngertos tempatnya Bapak Mahmudi. Alhamdulillah barokahipun. Nggih, saking barokahipun Bapak Yai sini kok awal pertama ini kok lajeng kok di waktu yang lain itu untuk waktu berikutnya itu saya dipanggil lagi untuk dibutuhkan untuk nyuper di situ, padahal saya awalnya tidak minta untuk nyuper di pondok pesantren itu, karena itu kemungkinan Bapak Yai cocok dengan kepribadian saya atau supiran saya, mungkin bakalan saya mobil waktu itu. Terus akhirnya saya dipatoke untuk sebagai sopir di pondok pesantren kan gitu di Tangerang itu. Gitu. Panjenengan sampai tahun berapa Mas? Ya sekitar tahun 2001. 2001. Okay. Lajeng selama ndereke Almarhumlah Mbah Idris itu kan mesti wonten kelangenan, wonten keremenan beliau lah. Mungkin secara ingkang panjenengan mangertosi kulineripun remenanipun daer menapa Mbah Agung niku. Nggih amargi Pak Yai kula rumiyin menika kathah siamipun nggih. Biarpun siam kan njagi kalian kula tetep piyambakipun disesuaikan kalian kelangenanipun Bapak Yai wekdal niku menika. Biasanipun soto, Bapak. Kelanganipun yen kuliner soto niku. Teng pundi kemawon biasanipun piyambakipun daharipun soto menawi mboten siam, ngoten. Lajeng menawi daerah ngitan teng Jombang, teng Nganjuk, teng Tulungagung sing paling asring warung tesih kemutan mboten? Warung apa niku? Ya nami waringipun mboten kemutan, cuman biasanipun wonten Ponorogo. Wonten Ponorogo.
kula biasanya istirahat sing kira-kira nggih cerak masjid mungkin rumah makanipun wonten masjidipun biasanipun Berarti sekalian dahar, sekalian sholat ngaten nggih. ngoten. Menawi tindak ngilen Wonogiri, Batu, Solo, Semarang. Yen Wonogiri nggih biasane sak laripun terminal nika masjid Khalid nika. Lajeng yen Semarang nika biasanipun wonten Kartosuro nggih wonten sotonipun. Nggih. Lajeng selama perjalanan kan mesti nanti ngobrol nggih, nanti ngendikan. Napa mawon yang diwejangke almarhumlah pada panjenengan? Ya niki secara singkat kemawon ya sebatas imut kula kemawon yen Mbah Yai niku intine yen kalih kula niku nggih karena kula sanes santri nggih bukan santri intine wejange secara Jawa atau basa Jawa sing intine wong urip kuwi sing penting ngalah wong ngalah ora mesti kalah ngoten nggih biasane ngoten dadi panarimane wae karo wong sak padha-padhane sing penting kowe ora ngrusi tangga keparo dadi jujur akhirnya jenengan luhur biasane Jenengan memaknai wejangan niku pripun menurut jenengan? nek menurut kula nggih ya alhamdulillah ternyata kula selama tembreka niku ya biarpun rezeki sedikit tapi barokah saking Gusti ingkang Maha Kuwasa ugi saking doanipun saking Mbah Yai lan ugi kula lajeng dipun saluraken mbok nek iso raketan kepiye iso dadi pimpinan ya alhamdulillah wekdal menika kula ngajakaken wontenipun pilihan kaling utawi kadus menika ya alhamdulillah saking donganipun Mbah Yai kula rumiyin dipun kabulaken lan sing penting dadi pimpinan kuwi nurut apa anane utawi nuruti apa anane perintahe karo atasan utawi pemerintahan lan uga iso ngomong karo sak pada-padane ya sepisan meneh sing penting kabeh kuwi mau wong sing penting ngalah ora mesti kalah mesti malah tambah barokah ngoten. Amin, amin. Berarti selama ini wejangan beliau teng panjenengan saged masuk nggih. Nggih, tasih kula pegang menapa ingkang dipun ngendikaken Bapak Yai kula. Alhamdulillah. Lajeng nek menurut panjenengan sosok almarhumlah niku pripun? Mbah Idris itu di mata panjenengan niku pripun? Nggih, yen di anggapan kula memang Mbah Yai Idris niku orangnya keras. Tapi nggih niku wau kerase cara kasarane cara Jawane galak-galak enak ngoten niku. Lajeng sanes menika sing dados pengalaman kula selama kula nderek ning Mbah Yai niku banyak sekali sebetulnya tapi sebatas sing kula imut kemawon amargi semua kronologi kejadian sing napa kula alami di perjalanan niku kula tesih imut kemawon amargi napa sing dikerjakan Mbah Yai ternyata semua itu benar apa yang dingendikane. Amargi napa selama kula nderekke wekdal niku yang ingkang pertama ya, pertama sing ngantos sak menika tesih dalam hati tesih kemutan kemawon. Kula pas dipun dawuhi nderekaken dhateng Semarang dhateng dinas sosial wekdal niku. Nggih. Nek mboten kanu kalih Gus Moksin wekdal niku. Lah karesan kula wangsul saking Semarang lewat Gombel. Nggih. Lewat Gombel niku wekdal niku mobilipun mobil seri 84 niku Tasya. Nggih. Lajeng wonten pemuda kalian gunjang bapake kemudian nyalip saking kiri niku ternyata nyenggol bumper kula sing ajeng lajeng dia jatuh bapake ya luka terus dia tuh kedok-kedok kaca mobil saya untuk berhenti untuk dimintai pertanggungjawaban sing jelas gitu tapi kula nyuwun yen ajeng ngrampi persoalan mengke wonten inggil mawon wonten Pertamina wonten niku kula
Maksud kula rampung wonten Pertamina niku piyambake mboten kersa malah niki sebatas nggih crita napa nggih. Nggih. Dengan ungkapkan sedang. Nggih. Wekdal niku malah mentang-mentang aku ki wong dalanan nek dijak ngopo ya pengen tak rampungi setara wong dalanan malah ngoten. Lajeng Gus Noksen wekdal niku medal untuk istilahnya bantu kula tapi mboten rampung. Rampung piyambake mentang-mentang mungkin napa wonten niku termasuk jagoan apa pripun kula mboten mangertos. Akhire ngantos dangu wonten Pertamina niku akhire Mbah Yai niku namung tindak mandap saking mobil. Cukup mandap tok piyambake niku langsung kandel mboten terus kele ngendikan langsung piyambake langsung malah cabut kisah mboten harus ke persoalan menika ya alhamdulillah sedanten menika maknanipun perjalanan sing anten napa kemawon ternyata Mbah Yai menika dipun lindungi dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Sang pertama nggih. Lajeng sing kedua kalau rumiyin niku kula jam 11 siang niku dipun timbali kapulih nderekaken dhateng Semarang dhateng Jewar. Nggih. Sing intine panjenenganipun Mbah Yai menika wonten timbalan saking Bapak Wakil Presiden Pak Sutrisno yen Bantu niku. Niku badhe dipun umrohaken secara mendadak waktu itu. Cuman wekdal niku kudu jam setengah kalih niku masuk dalam asrama haji Jewar Semarang. Padahal kalau jam 11 siang kesehatan beliau mobilnya nggih mobil dari sing lawas niku. Ya alhamdulillah sampai di sana itu tepat waktu ya. Luar biasa. Hanya 2 jam kalau nggak salah itu. Nah setelah niku nggih kula tenggo wekdal niku dipun dherekaken kalian Gus Noksen ugi nenggo 3 dinten sampun kondur. Lajeng selang bulan berikutnya tahun 95 kebetulan anak kula lahir sing ragil sing terakhir niki niku nggih banyak kejadian ternyata anak kula lahir niku sing pertama pas anak kula lahir niku kan kula tesih nyambi ngompreng wekdal niku tesih buruh enten kene tiyang niku kula kandherekne tiyang kecelakaan saking Bengle mriku dateng Kartosuro teng rumah sakit tulang niku sampai di Soekarjo kula kecekel Poltas polisi lalu lintas niku karena mobil sing kula beto niku surate mboten lengkap karono di asta sing kagungan sing kagungan niku keleresan propos wonten ing Kartosuro niku pas di asta mriku lajeng mobilipun dikandhangaken wonten kantor Polres Sukoharjo nggih. Karena kula niku wekdal niku pas nglairke anak kula sing alit niku, kula mboten saged ngurusi secara penuh. Kula tinggal sampai beberapa hari. Lah setelah niku ternyata diambil sing kagungan mobil niku. Ternyata bane niku ngembos dua-duane ngembos. Lah otomatis sing ajeng napa sing wingi? Sing wingi sedanten. Lah otomatis sing kagungan kan nggih rada kesel. Kira kula mboten tanggung jawab. Lah setelah niku untuk beberapa hari setelah dipanggil ke rumah yang punya karena dia orang TNI sebagai propos kan orangnya kejem. Waktu niku memang saya ya nek cara sakniki ngoten kula laporne nggih kena dia. Enten daleme mriku, daleme mertuane mriku kula diajar istilahnya. Nggih di napa diselamat rokok. Masyaallah. Di napa dijotosi bolak-balik ngoten tapi alhamdulillah waktu niku mboten napa-napa alhamdulillah mboten napa-napa. Alhamdulillah ya Allah. Sampai Pak Polone sonten-sonten niku tindak mriki ngabarne kula nek dikinten dados sakit kan ngoten wekdal niku. Alhamdulillah mboten napa nggih. Ya mungkin nggih tesih dipun dening Allah Subhanahu wa taala mungkin saking dungane Mbah Yai Idris menika. Dan lajeng bulan berikutnya nggih tesih tahun 95 niku.
Kula sekitar jam 3 sonten kapulih nderekaken dhateng gubernuran Jawa Semarang. Tengah, nggih. Sing intine wekdal iku Mbah Yai dipun undang wontenipun buka bersama kalian Bapak Gubernur. Nggih. Cuman wekdal niku Pak Gubernur kula kesupen ngapunten. Nika ingkang nderekaken menika riyen wayahipun Mas Agus Dimbang nika. Nggih, Mas Agus. Kalian Bapak Dimyati. Nggih. Lah setelah napa nika buka bersama sampun rampung niku kok Mbah Yai menika nyuwun pinarak dhateng sederekipun dhateng Mangkang. Nggih. Oh, lah dalam perjalanan dhateng Mangkang menika mobilipun radi sulaya. Radi sulaya kadang mati, kadang urip, kadang mati urip. Lajeng kok dalu-dalu niku wong biasane nek ngandosi mobil kula niku ditenggo sak rampungipun Mbah Yai niku dalu-dalu kok nyater taksi saking Semarang kondur datang Mangkang. Cangkring. Oh, teng Cangkring. Cangkring saking Nggih. Semarang langsung kondur. Lah setelah mobilipun nika rampung anggenipun gandoske wong niku diturunaken mesinipun separo ngoten. Nggih. Nika rampung pas siang niku wekdal niku kula santer-santer langsung kalih Mas Agus Dimbang niku sampai di Kartosuro. Kula niku tabrakan ceritane. Masyaallah. Amargi napa? Kula niku ngajeng kula wonten mini bis sing kula kintil. Lajeng piyambake niku kula ngertos mini bis niku ngerem mendadak karena dia itu di depannya ada pit ontal yang mau nyebrang nggak jadi ngoten. Nggih. Lah kula otomatis ikut ngerem mendadak. Lah otomatis mboten nyandak, janipun remipun nyandak, ternyata yang kiri depan itu remnya nyeplos. Oh, ngaten. Akhirnya kan nggubuke ke kanan. Lah dari sana ada kijang penter putih pickup itu tenggelam sama kula ngoten. Tubrukan kalih kula sampai kula balik arah. Kula seharusnya kula ngetan dadi balik marep ngulon. Lepas begitu der itu saya sadar kaca depan itu melayang jauh sampai tapi tidak pecah. Kaca depan itu tidak pecah. Padahal Terbangnya tebing. Ya. Terus kebetulan dengkul saya ini kan kejepit sama setir sama jok waktu itu. Terus sampai sini muncul. Akhirnya ke rumah sakit pulang di Kartosuro di situ pada waktu itu. Terus akhirnya yang kalau diurus-urus kan sebetulnya sing salah kan kula sebetulnya. Gitu. Tapi alhamdulillah pada waktu itu polisinya yang Sukarjo itu datang ke rumah saya malah memberikan suatu santunan kepada saya. Alhamdulillah. Biasanya ya kalau mobil sudah di istilah ditandakne kalian sing pihak Piantun Semarang, itu Piantun Semarang yang punya banter putih itu Piantun Semarang. Itu semua sampai rampungnya yang tanggung jawab orang Semarang, jangan betul usah khawatir. Terus kalau malah dikasih yaitu santunan gini kok alhamdulillah. Nah setelah itu nggih sampai 2001 perjalanan itu banyak sekali sebetulnya yang mengena pada saya. Bahkan di luar dugaan ya. Iya, di luar juga. Di luar nalar. Nah, pada waktu itu ada yang apa itu yang kiai-kiai pada dibunuh katanya itu. Iya, waktu PKI. Enggak pada PKI yang waktu ninja. Nah, ninja, pada ninja itu kan itu paribasannya mboten nate sare dalem Mbah Yai. Sowan ke kiai sana lah, akhirnya saya kan diajak sowan ke kiai Paraan pada waktu itu. Terus putranya yang nama Gus Aidar kalau nggak salah. Nggih, Gus Aidar, nggih. Terus saya jagonan kalian putranya Gus Aidar niku Mbah Yai sama Mbah Yai. Setelah itu kok saya itu dipegang punggung saya sama Gus Aidar. Gus Aidar, dilus gitu. Setelah itu saya dipanggil ke kamar pada waktu itu, ke kamar Gus Aidar.
Nah setelah itu saya istilahnya coro sekake sebagai pione Mbah Yai pada waktu itu. Betul. Setiap ada isu kejadian apapun, biarpun tengah malam saya dipanggil untuk nunggu di rumah Mbah Yai, itu harus tidurnya di pintu depan pada waktu itu. Dan setelah itu aman-aman, alhamdulillah saya menjagokan sebagai kaleng ya terpilih. Terus pada waktu itu Mbah Yai gerah gitu, terus akhirnya saya nggak pamit, wong saya istilahnya masih keluarganya di situ sampai sekarang pun kalau ada apa-apa kan masih istilahnya masih dibutuhkan. Saya sampai sekarang memang belum pamit, merasa saya itu masih sebagai keluarganya pondok. Terus yang paling jenengan selain cerita tadi, selain jenengan yang paling berkesan termasuk nopo nggih ngantos sak sepriki kemutan sing tasih mboten. Nggih niku sejarah sing kuwatur kula wau, cuman kalih ngendikane sing penting monggo ngalah wae, sing penting ora kalah. Wong ngalah ora kalah mung niku. Nggih. Alhamdulillah. Berarti jenengan saniki mun sepi nggih. Wah, mboten niku. Niku barokahipun ketika kita nyuwun sewu nderek ngabekti nderekaken seorang kiai, dan salah satunya almarhum Mbah Kiai Haji Muhammad Idris. Ingkang terakhir Mas Tardi nyuwun motivasinipun kagem lari-lari santri sak menika setelah panjenengan nderekaken beliau kagem semangat para santri nyuwun semacam motivasi kersanipun lari-lari anggenipun ngaos wonten ing Gandhi Tirta Asri menika semangat ngaten monggo. Nggih, motivasi untuk anak-anak santri mungkin ya seperti yang Anda dengar, seperti yang saya sampaikan, itu weling dari Mbah Yai, orang itu yang penting sabar, orang ngalah tidak mesti kalah, itu semua dapat barokah dari Allah Subhanahu wa taala, itu semuanya. Terus untuk kedisiplinan monggo dipun tingkatkan, dan kesopanan, karena di situ satu-satunya pondok pesantren yang salaf ya. Salafiyah. Iya, salafiyah itu harus dijaga salafiyahnya, karena apa? Di sini sekarang orang tua tidak mau diajeni. Betul, tidak mau diajeni. Karena apa? Kurangnya pengetahuan karena perihal dari salafiyah itu tadi. Untuk dijaga pesantren Gani Tirta Asri di Tirtomoyo, khususnya di Cangkring, untuk dijaga salafiyahnya gitu. Terima kasih. Wonten malih, Pak? Sampun. Baik. Sahabat Gani TV dimanapun Anda berada, demikian wawancara dengan beliau Mas Tardi yang pernah menjadi supir pribadi beliau almarhum Kiai Haji Muhammad Idris. Luar biasa, banyak karisma, banyak cerita yang di sana pasti akan ada hikmah-hikmah yang kalau kita telah lebih lanjut akan menjadi pengalaman hidup dan akan menjadi nasihat yang baik untuk kita semua. Awal sampai akhir banyak kesalahan, saya Badar Gumelar mohon undur diri. Gani TV, inspirasi tiada henti. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.